Gerusa-gerusu bener mayu. Kados pundi Raden Patih, becak kuwi apa mboten-mboten gunanipun. Kurawane wit mau durung mangan mawon. Liyane do nyuwun malah ngono kemplok. Wah. Silakan kados pundi. Silakan kula kados pundi Raden. Nyumanggaaken aduh sang Begawan Buddha Wacana. Anak-anak Werkudara. Konangan Buddha Wacana ketak mencot Surabaya. Kawan Buddha Wacana. Kurang kepikiran kau. Mungsuh saya Kurawa pendhita ngandhake Begawan Buddha Wacana. Aku nek ora nebis parakaning jagat. Anoman ora nebis parakaning jagat, mawonku bilaeni marang lakon iki. Ya. Sadurunge kowe nyedak marang aku Buddha Wacana aku bakal pecat sumpah ning Ndaraga. Dene aku bakal sowan nang iki. Ya Allah uji wong sadya wah, kelangan lacak kedisikan datang sopraning sembrono ngerti marang kiblating sambut si Anoman kesat sumpah ninggal rogo kuwi lacak lah iki sketsane pripun penemban Raden kados pundi raganipun dipun kilar mriki tegesipun sopanipun tasih melayan monggo ingkang betah menika ngembakanipun raga dipun betuk dhateng mesipun dipun bekakak manggil nalika sampun dugi ngastina kula kinten sopanipun bali susul kelawa iki ragane ana manung pondok dibotong bareng kali